Ayo muni kowe saiki kowe muni. Muni. Iya, iya Susarma. Basa karo aku basa. Inggih, inggih sinuwun Prabu Susarma. Ya iki, ya iki CEO negaring Trigarta. Prabu Susarma ya Prabu Susarman. Ayo. Bah. Oh, oh. Ora iso nglawat. Sakarepmu basa. Sakarep sakersa. Ayo, ayo sakersa paduka Kanjeng sinuwun Prabu Susarma. Kula badhe pun pejahi nggih nderek, badhe pun siksa nggih nderek. Tak asap raimu nggon iki watu padas neng negara Wirata iki. Men modar kowe. Ha. Oh. Ha. Hey. Ho. Hi. Ho. Hi. Hi. Oh. Ah. Oh. Oh. Ki nggon watu lincip-lincip iki. Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya hangu padha kadingoni caritane andelira Sang Prabu sasra bawing mes mati aran pate suwu wondo. Tan kinelung tri prakara guna kaya purun ingkang den tepi nuhoni nuhon mitra utama. Ya jagat pangestu Kurwaya Bathara jagat Utara. Wonten paring adhawuh Kanjeng Rama Dewaji. Apa kowe ora kleru nggonmu nimbali nglarapake kelawan wong wadon sing banget gawe kucem asmaning sun. Nyuwun sewu. Sareng kula taliti lan kula titi priksa, kula ngabyak wong wadon Rama Prabu, kula midhanget lan kula manggihi ingkang sesilih pun Salindri inggih menika ingkang kula larapaken wonten ngarsa paduka menika. Ngono. I pramila samangke sumangga borong ngarsa paduka Kanjeng Rama Dewaji, Kanjeng Rama Prabu Durgandana nggih badhe nggula wentah dhateng Salindri menika. Ya, Utara sing prayoga lungguhmu. I sampun mboten kirang sekeca Kanjeng Rama. Hi Salindri. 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 Kula nuwun wonten paring dawuh sinuwun. Kula kemareng aturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepadha paduka. Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Matswapati iki sinuwun Prabu Durgandana ing Wirata. Ya tak tampa. Kejaba kowe kuwi tak timbali sowan sepisan kowe duwe luput, ping pindho kowe dosa. Nuwun sewu. Dosa luput kula menapa teka paduka nyendu dhateng jasad kula. Bloko suta ora tak tutup-tutupi Salindri. Aku krungu pekabaran yen to sliramu ingkang gawe pepati lan kowe ingkang gawe srana pati ning adhiku sakloron, ya kuwi Yayi Rupa Kenca lan Yayi Rupa Kencaka. Inggih, ya Yayi Kencaka Rupa. Yen to pancen patine Raja Mala kuwi mbok menawa pancen wis pesthi ning kodrat lan dewa wis nuduhake yen to panjenengan ingsun iki ora ana ingkang bisa njongkeng kawibawane katitik Raja Mala mati saka astaning Jagal Bilawa. Ning perkara pati adhiku Rupa Kenca lan Kencaka Rupa iki tak kira ora lumrah. Tak kira ora lumrah. Merga apa? Patine adhiku Rupa Kenca lan Kencaka Rupa iki saka tangane bojomu. Iki ora melu perkara sayembara, iki ora melu perkara adon-adon nggone Raja Mala Rupa Kenca apa dene kadangku Kencaka Rupa nggone kepengin njengkeng marang kawibawanku. Mula kang saka kuwi kowe luput Salindri. Sepisan kowe luput, ping pindho kowe dosa. Merga garwamu wis gawe sarana pati adhiku sakloron Rupa Kenca lan Kencaka Rupa. Mula dina sak mengko iki tak jaluk kowe minggata, kowe lunga, mangane kowe tak hukum pati ning Prajanegara Wirata. Sarating pandam sumula kamadhangi jroning pasareyan. Ngrani wadana remu-remu kalingan ngangrangan. Sang Dyah Manahanggung sumunggam golek. Sang kakung rerempo alon wuwu sira babu yayi mane man mane mane man biraten te bronto yayu ulun tada runte ulun tada runte Nuwun sewu, sinuwun. Dosa ingkang kula sandhang menika sanes pakaryan kula lan sanes pekatrap kula. Ning kabeh kuwi mau lupute bojomu ya bener. Kowe ora mateni adhiku Rupa Kenca lan Kencaka Rupa. Ning kowe ndek bojo ingkang wujud Gandharwa. Ingkang keduga wis gawe srana patine adhiku sakloro. Menapa mboten wonten pangapunten malih dhateng ingkang abdi pun salindri. Krana kula menika ngabdi wonten kedaton negari ing Wirata menika lahir lan batos namung kinarya nyambung gesang kula. Awit kula ngrumaosi kula menika lare lolo nggih kula gesang wonten ing Madyapada menika. Sampun mboten wonten pikajengan menapa-menapa malih. Mbok kula pun maringi pangapura ta sinuwun, sinuwun dosa kula. Tak bedah negaramu kowe. Hei! Hei! Sesumbar mawa lindhu bumi gonjing kumaluduk guntur gatuk ing marat menungso ora tatanan. Walah, nggonku arep menehi paukuman karo wong wedok kae mau nganti mlayu keplayu dadi kalodhangan nggone dheweke minggat supaya ora nampa dukaning sun malah iki ana menungso. Aku ora pangling Susarma. Wah. Iblis lanat ki. Durgantara, padha paran. Negaramu saiki wis ringkih. Negaramu saiki wis ringkih. Negaramu bebasane ora duwe otot bayu meneh. Mergo adimu telu wis modar. Raja Mala senopatimu wis dadi jenat. Rupa Kenca, Kencaka Rupa wis dadi jenat, wis sergi kabeh. Ayo kowe arep ngopo? Kowe wis ora ndek daya apa-apa. Manuta kowe tak bondo. Utara Taman Keputren. Kowe dadi duwekku marat. Woi! Maju perang, maju perang. Do tangi, ayo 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 ayo. Ayo do tangi, ayo ayo. Ayo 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 ayo, ayo ayo ayo. Ayo ayo. Iblis lanat, menungso ora tatanan. Oh, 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 oh. Minggat langening kalangjiwan aglar pandan moncar cerat tinon lir kekonang surem sorotetan padang. Nuwun sewu mboten mangling saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Ndara Utara. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Tara. Yo Kedhi Wrehatnala wis tak tampa, Bagong tak tampa. Heeh. Pripun enten wigati napa? Walah, Wrehatnala kula wonten paring dawuh. Kadangku Utari ndi? Kadangku Yayi Dewi Utari ndi? Nuwun sewu. Menika dados kewajiban kula nggih kula ngreksa katentremanipun Gusti Ayu Utari. Ora. Nek adat saben pancen kuwi dadi tanggung jawabmu merga kowe kuwi juru beksa Langentaya. Ana ing kedaton negara ing Wirata iki. Inggih. Nanging sak gendhakan iki ana sawijining perkara ingkang ora bisa dianggep enteng. Mbok kula wangi njunjung. Hus cangkeme. Enten apa? Enten perkara napa nek ngendika niku mbok ya sing sareh, mbok ya sing santun. Aja karo muring-muring kok ora. Pranala, kula wonten paring adhawuh. Kadangku Utari ndi? Bakal tak singitake merga iki ana lelakon gedhe. Negara Wirata bedah saka tanganing Prabu Susarma. Nuwun sewu Raden Utara. Kula jabel anggen kula dados abdi paduka ijing ngandika dados bendara kula. Piye? Nuwun sewu. Menapa mekaten menika jiwaning satriya? Tegese piye? Panjenengan menika satriya lah kok teka sak mangke malah mung mlajar teng Taman Keputren mboten merpeki mengsah wonten ing pabaratan. Kula aturi mas paosaken kula badhe nerangaken kados menika sejatosing satriya Raden. Walah menungso ora tatanan. Pranala, kula wonten paring dawuh. Kowe iki abdi sing kepiye tak takon? Kowe iki abdi sing ora duwe subasita. Mboten wonten subasita ingkang pundi kula tak nyuwun pirsa. Kula tak nyuwun dawuh. Walah kowe iki mung wong wandu, kowe iki mung wong jengki. Kere kok melu-melu. Lah kok kowe tanpa ana dawuh saka aku? Iki malah kreta pusaka Kyai Garuda Yaksa mbok dalke. Genah Jaladara ngene kok. Gong. Nyilih sik ora apa-apa. Nah ya. Heeh. Saatate ya, Tru. Heeh. Nuwun sewu kula menika namung badhe nedahaken satriya jiwaning satriya menika mekaten menika. Terus karepmu? Nuwun sewu. Menawi ndhahar aturipun ngabdipun Wrehatnala. Kula kanthi manjing wonten ing pabaratan. Banjur kula suwun Sak mangke paduka ingkang dados kusiripun. Edan mau piye kowe iki? Aku ki anak ratu, lah kok mbok kon dadi kusir? Nuwun sewu. Wonten tetembungan menawi sampun kawontenan susah kados mekaten menika mboten nyawang derajat, mboten nyawang pangkat. Menawi paduka kedah dados kusir, ya inggih paripaksa. Ya ya ya, tak turuti. Jroning masarean angenane wadana kang katon aramu-ramu kalingan ngangan sang diwa manahangkung sumungkem guling sang kakung rerempa babuk. Kuse Wranala wonten maring dawuh. Kowe kentir apa bambung? Kowe pekok apa kucluk? Tak takon. Aturmu mau aku arep mbok kandhi tumuju ning pabaratan. Lah kok aku malah mbok tuduhke dalan sing kleru? Iki kok malah wujuding wit randu gedene semene. Gedene kliwat kok. Iki arep ngopo? Nuwun sewu. Piye? Tiyang perang mereka kedah ngginakaken piyandel. Yo, piyandele opo? Cekelan dede. Nanging kedah ngginakaken gaman ugi pusaka. Lho, pusaka? Inggih. Kamangka pusaka kula menika kula singetaken wonten sak pucaking aran Arandualas menika. Banjur karepmu arep mbok jipuk? Inggih, nanging nuwun sewu. Piye? Nek mbok jipuk tak enteni. Nuwun sewu mboten. Kula suwun paduka inggih panjenengan ingkang inggih mriku menek mendhet pusaka kula. Piye? Kepiye? Balen ana meneh omonganmu mau. Mbangane ana banci tak tekake ning kene. Muni yo. Aku ki anak ratu to kon penekan. Kula sampun matur menawi kepengin negari Wirata. Mboten sios bedah kedah mawi pangorbanan. Wani ye kowe karo aku. Wani ye. Nuwun sewu kula mboten badhe wantun nanging wantun menawi sak mangke kula ndombani Prabu Susarma bedah negari Wirata. As mbuh, tak sipuke men meneng kowe. Pansatan kok mamikan. Iki waudu pusakamu. Didi. Aduh. Aduh. Guyon Raden inggih menika pusaka kula. Hihi, ora raba-raba gilane. Nang aneh kok ora kowe iki wong lanang setengah wadon. Inggih. Menawi panakawan mestani kula menika ACDC. Iki pusakamu? Inggih, kula aturi maringaken badhe kula binuka telenging pusaka. Ya. Pripun? Iki pusakamu tenan apa, Du? Inggih. Kok sik aku kok kaya ora pangling karo pusaka iki, coba tak sawange. Coba tak talitine. Iki aku tau weruh aku duwe putu sing jenenge Janaka. Aku duwe putu sing jenenge Janaka. Aku duwe putu sing jenenge Arjuna. Ning wis suwe banget aku wis ora tau krungu kocape Janaka. Kondang padha nyebutake, kondang akeh padha ngandharake yen to putuku Janaka wis tekaning pati. Lah kok iki pusakane kok iso dilintirke nang kowe iki larah-larahe piye? Nuwun sewu. Piye? Pusaka menika pun titipaken dhateng ingkang abdi pun Wrehatnala dening pun Raden Arjuna. Saderengipun panjenenganipun seda awit kawruhana Raden kula mriku putra seswanipun inggih seswa kinasihipun Raden Janaka ingkang pun tresnani. Oh, oh, oh ngono. Inggih. Nanging nuwun sewu, sakmangke kula aturi mas paosaken citranipun ingkang abdi pun Wrehatnala. Awit dumugi pundi kemawon salina wujud kaping 1000 Raden Arjuna menika nggadahi ambet ingkang beneh kelawan perkawis sanes-sanesipun. Awit Raden Arjuna menika kagungan lisah jayeng katon. Oh alah, kowe to Janaka. Oh. Oh alah. Oh. Sasinampurna nggonmu nglakoni paukuman nggih. Inggih. Kanjeng Eyang, inggih Kanjeng Eyang Utara inggih. Iya. Kula suwun panjenengan sidhem. Iya, iya, aku ngerti. Nah, apik ngono ku rasa nganggo gunung sak pejagung desa adu arep kesuwen. Ngene iki wae apa perlune. Inggih. Ya, yen ngono ayo, aku saguh ngusiri kowe nggih. Aku saguh ngusiri kowe. Gage, pusaka iki kantinen maju ning pabaratan. Yo yo Wirata dipecah. Loh. Kentos waru gembal manyar-manyar. Duk neng dungkul wana alas dadi wana. Engko sik, engko sik. Oh. Ya. Ana jemaring kok dinahi minyak wangi. Oh. Dikira aku ora iso niteni ambumu ya, Nger. Pendawa lulus Raharja kowe le. Ayo amuk Suramarata Jayamarata. Ayo. Wah. Ayo. Walah menungso ora tatanan. Ana jemaring ingkang anyipat tapa ing nata ngawangga. Nganti aku nggelasah. Nanging kok sikik. Nggone nyipat jemaring lah kok ana gandha lisah jayeng katon. Oh lah dalah. Ora pangling. Kadang-kadangku dulur-dulurku Pandhawa ya, ya rahayu anggonmu mapan ana ing negara iki. Yai. Ayo maju. Maju. Ayo, ora iso nglawat kowe. Oh. Ridumawara mangawawara-warahan. Ayo muni kowe saiki kowe muni. Muni. Iya, iya Susarma. Basa karo aku basa. Iya, iya sinuwun Prabu Susarma. Ya iki, ya iki CEO negaring Trigarta. Prabu Susarma ya Prabu Susarman. Ayo. Bah. Oh, oh. Ora iso nglawat. Sakarepmu basa. Sakarep sakersa. Ayo, ayo sakersa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Susarma. Kula badhe pun pejahi nggih nderek, badhe pun siksa nggih nderek. Tak asap raimu nggon iki watu padas neng negara Wirata iki. Men modar kowe. Ha. Oh. Ha. Hey. Ho. Hi. Ho. Hi. Hi. Oh. Ah. Oh. Oh. Ki nggon watu lincip-lincip iki. werning kalangsiwan aglar pandan munsam tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasur lan pajaring purnameng gegono ing Yayi Balawa Kangko kakangku Nowo medhoke kelawan Balawa. Aja kaget Yodi, ana perkara ingkang banget gawe giris lan gawe sungkawa tiasing pun kakang. Yo, eneng perkara apa? Ratu Gustimu ya ratu Gustine awake dhewe ingkang wis mataun-taun ngreksa katentremaning pun kakang lan Siadi. Sak mengko nampa pasiksaning Prabu Susarma, pasuryane diasat ana ing watu padas sedalan-dalan negara ing Wirata. Balawa mesakna sinuwun Prabu ing Wirata. Wah, edan. Blarut, blarut, blarut. Ah, rusak tenan kowe raimu. Ah, hei. Ya, jebleske. Ayo sambato. Wih. Wih. Raine wis remuk, wis ora ana sing ngenali karo kowe, wis ora ana sing tepung karo kowe saiki. Ora ana sing ngerti nek kowe kuwi Ratu Wirata. Ayo. Ora ana sing gelem nulungi karo kowe saiki nang kene mung kari tak sendhekke, tanganmu tak sedakepke. Ha. Tanganmu tak sedakepke, kowe mengko mung kari tak ujurke ngalor. Raimu wis remuk, iki getihe mili iki. Ha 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 ha. Ha ha ha. Aduh, aduh. Wah, ora urung rampung, urung tutuk lek ngokop gedhe. Aduh, aduh, sapa iki? Sapa iki? Lho, wong pideksa nganggo kampuh poleng, ora pangling kowe Bima. Janji muni Bima pecah tenan sirahmu. Konangan tenan lek ku sesinglon yen nganti menungso kuwi mau muni. Piye Bim? Bim dasmu. Prayitna semurire balik titiyane gandayane Trisunya Paranama sasi gilar-gilar semedyan ing tengahing latar mileng lintang Bima Sakti. Sinuwun Prabu Maswapati. Nuwun sewu sinuwun. Kula aturi emut, kula aturi emut Purwadusina. Niku pasuryane sajak pun pulih. Pun kenging dayane lisah jayeng katon niku. Pun pulih kaya wingi uni pasuryane sampean pun bagus melih. Nuwun sewu lah kula aturi nampi sembah bektinipun para wayah-wayah Pandhawa menika lho. Nun mangke Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang ing Wirata. Gandeng sampun purna anggen kula nglampahi paukuman minangka buangan. Awit rikala semanten kula kawon genyo kesukan dadu. Pramila sak mangke kula arsa ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah. Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah. Maswapati kakekku. Aku ngaturke sembahku katura. Padha-padha nggir putuku. Para Pandhawa wis tak tampa. Wah, dubleh minggata. Oh, Bima kowe. Omong arep eksis dilite lho, ora entuk. Ya, Pung. Mbuh. Wis tak omongi to. Aku 3 9 mergo ukurane Begawan Bima Suci. Nek kowe ora Bima Suci ning Bima najis, ya. Omonge. Wongkok. Wongkok-wongkok ora. Kula aturi inget sinuwun. Weh lah. Ora pati nduga mono. Putu-putuku Pandhawa kabeh ingkang wis mitulungi kelawan pun Hyang. Ya, nggih, ya. Sawetara wektu mapan ning praja negara ing Wirata, nggih. Nggih. Padha mapan ning praja negara Wirata. Perkara niku gampil. Iya, Kakang Semar ta iki. Nggih, niki kula. Nggih kalih kula sinuwun. Sapa kowe? Anu nah. Kula. Anake Semar sing ragil. Nuwun sewu mumpun selak kedalon. Selak esuk. Iya. Ndara Balawa mang undurke nika sisa-sisane ngangkara. Yo. Oh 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 oh. Sing langit klap-klap katon lir genjange ngalis risang maweh gandrung. Bim Slendro Bim. Yo. Ngurung sapu-sapu kok. Sapa iki mau sing request barang mas sapa? Aku. Arep ngopo kowe? Tuwekan beling. Slentemu iki ra laras, ora usah njaluk barang. Mer. Du cerewet malan. jagat tumunga munga paneng sapucaing wukir marababang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung. Buta-buta galak solahe lunja-lunja sarwi sigrak-sigrak nyandak kunca nuli tanjak. Oh, ngapa ya ora ana buta kok? Ha iki iki butane iki. Wong wedhus. Ngono anake dhewe kok arane buta. Ha iki agi barang ta ning kene iki? Ah, benul, bener. Ning kene iki agi barang. Ah, tutupane nganggo barang. Ah, aku manut andane kok. Slenteme ora arep tak tabuh. Mendo golek ngeng dhewe-dhewe. Ndara Werkudara inggih Ndara Balawa. Yo Semar kakangku Dipol yo. Nggih. Sedaya lepat kula nggen sakdangune 12 taun kula nderekke lan panjenengan sesingitan wonten ing wana Kamyaka nulya mapan wonten ing negari Wirata. Kathah lepate kula nyuwun pangapunten, Den. Yo. Ora dadi ngopo, mesti aku nggonmu. Kowe nggonmu ngomong marang aku akeh ngengkelku, akeh klera-kleruku aku njuk ngapura. Mboten napa-napa. Mpun, sing pun nggih mpun. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten, donga kula kagem mikage rahayu kang samya pinanggih. Slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sing nonton tanggapan, slameta sak kabeh-kabehane. Kula Semar nyuwun pamit, mugi-mugi rahayu sedayanipun. Bagong tutup. Oke. Pitik malik jambul saka kala mambu entok monggo sambi wangsul.